Duet. Oh mboten, piyambakan mawon. Dadi Mas, sambel kemangi.
Petruk nggih. Kula ugi nglajengaken pundutan lagu sing dipundhut dening panjenengane Bapak Ketua Kelompok Sentolo Kawat ya panjenengane Bapak Yugo. Nah, lagu sing ngurung jaturna gendhi sing tak tibani lagon. Sing ditong loro-lorone. Pinggir tengen loro-lorone. Mbak Ingke Mulia Sugino karo Mbak Herawati. Oh, bener. Loro-loro menguk enggal rampung nggih. Iringanipun Mas Ingke kalian Herawati Jumeneng. Mbak Herawati, Mbak. Inggih, dalem. Nah. Kula ngertos wiwit ngancik dewasanipun panjenengan nderek teng Rama ngelono dhateng pundi? Dhateng Singapura. Dhateng Singapura. Singapura. Bapak sampeyan ngelono matur rejeki wonten Singapura, boyong teng Hong Kong. Medine panjenengan sampun kathah basa-basa ingkang kangge oleh-oleh wangsulipun saking negari manca. Inggih. Basa Tionghoa ngertos? Inggih, ngertos. Ha nggih. Basa Inggris ngertos? Oh, inggih ngertos. Oh, nggih. Cobi nek Mbak Ingke kathah ngertose wong niku Putri Unsun, cobi kula tak nodi sampean bahasa Inggris kersa mboten? Sekelimah rung kelimah haget? Nggih, saged. Naming buah-buahan mawon kok, Mbak. Merawi pelem bahasa Inggrisnya napa? Mango. Wah. Mango. Bener Kang, ya bener. Bener. Bahasanya apa? Ngelombok. Menggo. Nggih, leres. Menawi gandul napa? Pepaya. Napa? Pepaya. Oh, pepaya nggih. Menawi gedang? Banana. Bananas. Menawi gedang gede? Big bananas. Gedangnya siapa sing gede? Lagi wong. Aja sonter balang kan. Menawi gedang gede bananas. Napa? Big banana. Big bananas. Gedang cilik napa? Small bananas. Salah. Sing gedang cilik niku bahasa Inggrisnya betiti, ngerti. Bodoh. Oh, saja guyon Petro nerusno lagun. Oh, nggih. Kalian Mbak Ingke lagune Putri Panggung dados Mas.
iya kan, isi kebagian kok sinden, sapa-sapa kerso sapa-sapa mesti gelem. Oh iya anu nyong lah cocoke atik, cocok atik-atik ya Pak Karo lo atik ambi karo pada baik. Pinter nerusno lagen pundutane Pak Yugo. Iya lagu kie jan neng dindi mediana pundutan lagu kie dong lagu power caping gunung orang boseni asal sing nembang titilar sejejeg kendangane seru sing pas siapa kang? Caping gunung sing abdi aturi nembang putrane Pak Gendro lah. Oh putrane Pak Gendro siapa jenengane? Siapa? Sugiarti. Sugiarti arti ya arti matur sing genah jenganten Sugi jenganten nggih dalem wingi kene gedung benda gawe gethuk ki ora mbekto galundeng ko apa galundeng oh rika ora kebagian kok kan seketek atur jumeneng nggih saurunge sliramu jumeneng dak bodong tekaturi munggah sapa dak bodong oh monggo dak Pak Bodong Pak Bodong monggo klaturi jumeneng Pak lagune biasa sampe metik reok pararaganan dadi Mas. Ugi megap-megap tambah dong megap-megap megap sih mboten jadi kaya teket jadi limbako gak apa-apa jadi ketak ya gelem tekak ya gelem mau sing bayar aja aduh ya iya enggak nyawane kaya rep metu. Lah joget niku salah wong jogete kudu alon-alon micek-micek gemlubuk. Ya kersane. Aja gemlubuk micek-micek. Micek-micek. Wong kendange mbleketaket kaya nika ya menyisihkan nikah iramane kendang ngaten lho jar kula. Nggih.
Bocah kok ayune ngelemburu kaya kumbahan. Mas Ayu ngelemburu. Ora maksude sampean selirane apik. Apik. Nyong Ayu. Hah? Ayu. Ayu. Masa temenan. Kang arep kaya sapa? Sapa? Nyong. Kaya Mira. Kang Iringan? Iya, Miati. Kang Buri? Ya, kaya Surti. Kang Isor? Kang ora tau dukani. Tomei sapam ya. Dukani. Nggih, dukani Pak Satpam. Pak Satpam. Angger jejeran teling kaya aini karo kowe ainine Inyong Prabu Wijayane ya. Apa iya? Gagah si bodong. Apa? Apa bodong gagah? Oh, piyaye. Ngene sentolo kawat kabeh. Ngalemi. Ngalem? Iya. Apa iyalah? Bodong lah kaya Prabu Wijaya tapi yang demat mata kok aduh banget teh gue. Ya seneng ya Boraki. Seneng. Wengi iki ya, tegese malam menjelang pagi. Hmm? Sedulur atau warga besar Sentolo Kawat isi akeh sing dongon ora bapake, ora ibune, ora generasi peneruse. Jelas piyayi Sentolo Kawat ki mau piyayi sing pinter, saling hormat menghormati dalam rangka tasyukuran laut utawa sedekah laut sing mirsani ki nanggap ki gino siswa carita. Iya apa ora? Iya. Romo Semar. Pripun? Niki nanggap wayange nggih sokeh. Kepripun? Nanggap wayange sokeh. Kinten-kinten antasipun nggih leres. Lho, sokeh niku napa? Napa niku? Lah ya saka ngene wong akeh. Oh, saka ngene wong akeh. Nggih saya sedulur nelayan kabeh. Pada urunan. Tembung ing moncer ora sokeh ning susu tante. Apa maning gue susu tante? Susu tante niku saking tetembungan sumbangan sukarela tanpa tekanan. Pinter. Lho, ya, beliau kan bapak-bapak panitia ge piyayi sing bijak. Jadi nelayan sing ngaturi apa maringi semene ya ditampani. Maringi semene ya ditampani. Kuwi kaya kowe kandi dasar kesadaran menuju kebersamaan. Oh. Angger sumbangane ora netes ketuane sing tebok. Ning kulo dianuaken dirasa mboten apa-apa. Tebok kaya ora apa-apa, sing penting pirsa sindene iki gino siswa carita ayu-ayu ya. Ayu-ayu kabeh ya kan. Moblong-moblong jan. Jali sing ala. De bojo ayune iki jan ora kok berkatokan. Lho, ora kok berkatokan. Maksude nganggo sarung. Sarungan bae ya kuwe. Ya Sentolo Kawat ye. Men ora lali golek nglakoni sing limang wektu. Piyayi pinter ngendikakaken salatlah sembayanglah menurut kepercayaane dewek-dewek sedurunge nyong padha disembayangi nang sanak sedulur. Iya bener. Mulane nanggape wayang. Hei ana tembange. Ingat ingat siang dan malam. Manusia bagaikan wayang, jangankan tinggal sembahyang, badanmu mati, nyawamu hilang. Punya nyawa ni harus jepot kowe. Ya jangan jepot kang lah. Gigi menungsa. Nyawa harus takon karo lagi. Takon apa? Kayak mau pak. Penjelasannya bapak Gino. Gino ya. Kali anu dak-dak maringi nyong janjane kaya aja selak batine ora dak. Oh, jane anu apa anu jane? Anu disingkat ka janjane trak. Oh, anu trak jane. Sekang tetembungan ketrak. Oh, napa nggih Pak Dalang? Ketrak bodong. Aku arep takon karo kowe wong ya, ayu. Iya, takon apa Kang? Kowe wis tau weru ketrak? Ya wis. Lah nggih wis tau weru. Ketrak menek wis tau weru? Ya wis tau nang kebun binatang. Inyong tak takon, ketrak menek. Ketrak menek. Medune apa nedisit? Medune apa nedisit? Aku tahu ingin perlu sikile disit. Do. Dapan dase. Sanes. Dapat tangan nedisit, masa ketrak menek, medune tangan nedisit yang jengking. Ora. Buntute apa ya? Ya ora. Gig, pokoknya disit dean. Medune? Iya, pokoknya disit sing gejrot. Pokoknya disit ya ora.
Apane sih ya? Gigi rek? Ora. Apane dong lah? Hah? Apane disit? Bingung apa? Ya mandan bingung jane. Nyong wong tua melas karo kaya kowe-kowe anak bingung. Siki kaya bae. Ngepriwe Kang? Ora susah mikirna kedak medun. Dah mikir cerek kon. Orang jadi Arab sikile disit yang ono, pokoknya disit yang ono. Kober-koberen dasem ming ditul-tul yang ono. Orang bisa mikir nak kedak medun. Aduh, wela. Ini ngantem temenan ki. Lah ya wong mikir cerek kon semaur ditakoni kedak menek mudune apane disit. Lah kowe yang bingung. Kowe jere bingung mulane ora susah mikirna kedah medun. Nyong kon aja mikir. Ya ngono, buntute dicit ya ngono. Ora usah mikirna kedah medun, sing penting darah pagino. Oh ya wis lah, ora tak pikir. Begiane wong bodho kuwi jenengane. Bawurna lo garing pitro damar mancung terus aja mandek. Mbak Sugiyarti nggih dalem Taping Gunung Digendleng. Oh nggih. Nah, monggo. Yo Pak Bedong melu rowang, Pak. Nggih. Saben bengi nyawa gede lho 10 watt oh 10 watt yen memajang mong karo janur goni kemlotak temen sing kemlotak apa nek? Kuwi jenengane pitenah. Pitenah ya, Kang. Wong dere kena iki siswa carita dalam kondang oh malah kaya tundan belis. Wong kepenak-penak mengiringan kepenak mengiringan maning kepenak bisa maring arep ati glotrak. Kuwi jenengane Mbak Suki, Mbak. Dalem. Lahre sami pecah. Lahre Pak Bodho nggih. Mboten ning pecah rok pun ambrol. Laker. Terus kembang wae watohon. Jengkok. Padane di kae temen ko. Pekatane mandan ragu-ragu, gending-ginding caping gunung biasane dasar keong racun tembe kenal mlebung sarung iki ya. Allah, derani sok beker ora mbrul. Pasar ya kan? Menuntut
Ya wong genah sabuane kaya kae. Kaya ketek kae, golek nuntun kaya nuntun ketrak. Lah ya genan ketek kok gleng tabuane. Ketrak kok gleng pas-pas. Monggo. Panas jengumpun bongsal wangsul menawi caping gunung tengriki dibedot prahmen katoprak niki ngiti bedot malip awet niki pundutani pun ingang mundur lagu niku ingang bayar sing bayar ngersaka kenapa Romo Semar biasa mawon lampani pun sing pun apal di Kamandoko mawon mubeng-mubeng tengpun dimenggi Kamandoko mumpung sing dadi lutung pas wujude iya pas banget Dasbundi Romo Semar pripun? Dasbundi niku aku duwonten Kamandoko sing pun dadi lutung dan ini pas banget awan sampe memper dadi lutung mboten usah ngangge memper dong kowe lutung kaya niku mohon mboten apa-apa wong sampean sing bayar nggih nyun pangapunten sing dadi putri bungsu Nimas Wiwi nggih angger Romo Semar nggih angger Romo Semar wong biayi pinter nyandra Wiwi ka selirane kaya gedang ambon kaya gedang ambon kaya gedang ambon lah kepriwe si nah karo dimam kan kudu dijati ning kowe wis dijati eman-eman dimam delengna bae piyayi kok ledop ya niku gedang ambon tur ambonangka niku oh Mbak Wiwi gedang ambon ambonangka wis aku tak mat-mata kaya gedang kapok ki apa gedang gebrot kowe gedang gembor rembong sing mandan gedhe monggo Mbak Bibi kula aturi dadi putri bungsu sampeyan ngerti ora apa to Pak Mantoko sing dadi lutung nggih ngomongke ke nganggo bahasa isyarat oh ngerti bahasa isyarat e ora ora anggo basa isyarat e kur ngok-ngok toh oh ngok-ngok kok angger salah salah dibentongi oh nggih manut nek ora bayarane dipotong oh ya manut lah manut ya ngene lho tung tung kowe iki kangen ndi tung kangen ndi iya kang kana kepriwe sih lutung kuwi ora li ngomong oh lutung ora li ngomong bahasa isyarat wis domongi malah ngok dah ngok-ngok baik manut, lutung kaya manut ngok kok ini kangen di tuh? Ngok terus ngapa tuh? Ngok-ngok hah? Ngok-ngok orang ngerti? Orang goblok banget olahraga ngok-ngok masa olahragane kaya kowe? Ya wong kedak-kedak seneng olahraga ngok oh terus olahraga ngene lho tuh ngok aku iki tes panen bolit. Terus entuk duit akeh banget. Kowe iki pengen ditokokna apa lho to? Ngok. Tak tokoke blangkon gelem. Ngok. Klambi. Ngok. Emoh. Ngok. Jarit. Ngok. Lah terus njaluke apa? Ngok. Sing bener, sing genah. Ngok. Kepriwe sih? Kowe kaya kowe apa? Ngok. Sing bener. Saru lho, sing nonton bocah cilik-cilik ya akeh. Iya, yuk. Ora pareng saru. Iya, yuk lengop. Lah kepriwe sih? Kok kan jarak dicolok? Jadi anu bahasane bahasa isyarat. Lah ya, lah terus bahasa isyarat kowe apa mikir? Ngok-ngok. Oh dicolok? Oh dicolok goblok banget lho. Lah jare dikekekna ya dicolok. Nyuwun ali-ali, jaluk ali-ali. Ya ngok-ngok. Masa ali-ali dadakan kaya kowe. Ya wong tinggo nang gereja ya kaya kiye mbok. Benang nganggo dilalah tuh kok kenalan loro telu kan ya kaya kiye. Oh ali-ali. Kok tak tokake ali. Terus jaluk apa meneh? Ngok.
Apa meneh? Nguk. Dalah-dalah kowe, Pok. Nguk. Sing bener. Jaluk dicotos. Nguk. Lah terus jaluk dikapakan nang? Nguk. Nguk. Dicotos. Diantemi? Nguk. Lah terus apa? Eh. Ditonton bocah cilik. Gelang. Gelang dari ngukan nang kene. Nguk. Gelang mula. Ya, aja kaya kowe gari kaya tok sing apa? Lah wi wong gelang dinggo ya kaya kiye kan. Kudune kowe ya tangga. Dinggo kena ya kowe. Dinggo kakan. Lah terus kowe wis mam apa urung tong? Nguk. Urung. Lah terus jaluk mam apa? Nguk. Heeh. Nyam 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 nyam. Jaluk apa? Nguk. Nguk. Nyam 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 nyam. Jaluk gedang. Nguk. Gedang apa? Nguk. Gedang ambon? Nguk. Gedang kapok? Nguk. Oh, emas? Nguk. Lah terus jaluk gedang apa? Nguk, nguk. Sing endi? Sing endi? Nguk. Mani apa orang? Nguk. Nguk. Endi? Nguk. Nguk. Sing bener ya. Sing bener. Nguk. Sing endi wis? Nguk. Niki pripun Mas Gareng? Lutunge saru. Sing saru sapa? Sing saru sapa nang darak bapak kok ora bareng saru. Lah iya. Kowe kan nawani gedang ambon. Heeh. Nyong emoh. Gedang emas emoh. Nyong jaluke gedang nyem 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 nyem. Maksud iki gedang susu. Oh. Apa meneh iki jenenge kudu gedang susu. Oh, jaluke gedang. Gedang susu. Heeh, gedang susu. Mbak Wiwi, Mbak, kalian Pak Budung. Enget-enget mawon. Menin boten wonten alangan dan kula waras sampean sami sugeng. Nggih. Benjang tanggal 1 Januari malam setunggal, malam setu. Kula sakonco badhe pentas wonten Pendopo Kabupaten Purwokerto Banyumas. Oh. Mangke yen wonten pundutan niki capi gunung ajeg sing dadi lutung Pak Bodong sing dadi putri bungsu Wiwi ning pesen kula benjang le ngamuk-ngamuk temenan. Berarti kula mbekto bendong saking griya nggih. Sekang omah. Jadi niate nyong golek tamplop ning darak bapak nggo bendrongan. Tapi pas oke wis dititu kok menang. Aku malah mau aku mbedhe. Tapi pas rek dadi lutung wis ora mawi ganti lah. Nah, kowe ayo-ayo jan sedikit bicara sengak didengar kowe iki. Apa darane nyong ora kepengin perkosa kowe apa? Wis dilalah. Sampun. Nggih. Matur suwun. Mbak Sugi mantrasaken, Mbak. Panas udan. Udan panas. Aling. Haling aling. Capi.
dipun menapakaken Pak Bodong, Pak. Disemprot, disemprot. Nggih, klebes. Mboten klebes, teles. Niku jenenge pelecehan niku. Pelecehan kowe bocah wadon kok pelecehan karo wong tua. Lah aku kan mendem, Kang. Males. Males nggih? Nggih males. Yo, monggo ngombe sing kathah monggo. Nyong sing mendem. Iya, nggih. Mun males napa derek? Wis Pak Bodong, Pak Bodong. Cilakane sampeyan niku. Ngene iki malah bermasa dadi abot anger teles. Ngi sedasa kenapaaken wekdalipun sampun kurang sanget. Mbok ngantos lampanipun mboten dugi. Kula aturi lenggah sareng-sareng mboten kadhawaken langgam caping gunung mboten. Pedro nolok garing lho, kan apa bagus tindak prene kan apa kan? Gegegegegegeg sak durita mel klot metambet kali sampean den sinten kekasih sampean saking pundi kasatrian sampean raung mriki badhe kersa kados pundi wo Semar iya kok ngertos Semar iya wo. Aku Sumantri saka Pertapan Jatisrana. Putane Bapa Resi Jwadah. Sigrabala kang Benjang sangat jimicil latinya ngendali rotu loko kaya buta sing ora jendanya mang ngambak boyo ah.
sekat sekat wae wo pripun kepripun sumantri swaneng kraton Maespati Suwito ning ngarsane Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu. Alajeng Gusti Prabu Sasrabahu lagi sungkawa marginipun kadang anom patih Suwanda Seda aneng magudu lae. Kakang Semar nggih Ndara Patih Surata iki Raden Sumantri wis saka ning kraton Maespati nderek Suwita ditampa Les Suwita. Lah yen bisa minangkani pundutane Raden Sumantri iki supaya ngasorake Prabu Gudodarma lan supaya bisa mbangunake Taman Sri Widadari aning Praja Magodo. Ayo Kakang Semar dimong diderekake Raden Sumantri supaya entuk gawe anggo monggo diderekake. Suwantri Raden Kakang Patih Surata dos pundi niki pun ngancik selatah kraton Magodo. Terus kemawon penyengan minggah soaling kraton yun rastunipun Sang Prabu Citrodharma badhe ngajengaken Prabu Gudodarma nderek kersanipun wonten. Kok kowe nusul yen nusrung kepengin ora pisah karo Kakang Mantri aku elu lah kae kraton aku elu ning kraton lah ngene adikku jabak ora bagus ora aku tak sone kraton yun restu Sang Prabu Citrodharma apa ngayuni Prabu Gudadarma ora wani kok siwani aku. Ojo ngono. Aku tak elu aning ratonnya. Ojo mundak gawe geger aning ora. Mengaku sing mungsu Prabu Gudadarma kok sing nonton aku. Aku wong bener aja dilombone terus aku wani karo Gudadarma. Yen ngono mengko sing entuk sayembara kowe ora aku oleh sayembara kanggo kok. Nyapa orang ana bocah ora. Ngene wae yudi aku tak sowan dhisik ning kraton, mengko yen aku wis nyun restu aku teko mrene nemoni kum. Ajeng lombonya ora.
sing jupo kumelun. Nyatane angel banget iki pundutan ingkang keri nembe ndak ngerteni go pripun diajeng Citrawati nyuwun Taman Sri Widari Tukulo aning bumi kraton Magodo mau di sini isene-isene putri domas 800 kok. Oh, kepripun kepripun keraton Magodo Kudono Taman Sri Widari isen-isene putri domas 800 gok olol laniku pripun us moso budu gok pokoke aku tak mlebung kraton Citrawati tak boyong gok. Sampun sowan pinanggihan Sang Prabu Citradharma wis aku diparengake merpeki Gudadarma yen wani aku supaya mungsuh lajeng yen bisa ngalahake dur aku diparingi dawuh supaya nganakake putri domas 800 ingkang kanggo isen-isen Taman Sri Widari. Taman Sri Widari sing ana ngendi ingkang
wonten Taman Sriwedari niku wonten kayangan Unta Segara. Ingkang kagungan Taman Sriwedari niku Bathara Wisnu.